tersedia juga. Tangkure boyo ya ono, setelan lanang ya ono. Monggo diborong selak entek asli buatan Ampera. Monggo sedaya bapak-bapak ibu-ibu segera beli. Monggo. Monggo bapak-bapak ibu-ibu obat kuat jual. Mas, monggo Mas. Mas, obat kuat Mas. Oh, Mas. Obat kuat. Boten kula. Mas, kula pun kuat Mas. Iki kuat koyo garisan ngene iki kuat. Ngawure ono ben-ben iki Mas lho. Ngombe iki ditambah kuat. Awak koyo garisan jare kuat. Piye ra? Ngawure iki. Pesak konyo Mas. Yo ojo iki coba iki cek tambah marem nek gawe ngantem. Wis to, percaya aku, tambah kuat kok. Mas. Yuk cuman Mas, sampean Mas. Ayo Mas. Awak kok bronge tau ngene jare kuat. Ngombe iki Mas, cek tambah kuat ya. Ngombe iki jamin tambah kuat. Gak wis Mas awak kok ngene wisan lho wis ya. Alah tutuan ket kok gak payu-payu. Ket esuk sampai awan gak payu-payu siji wae gak payu Mas. Oh, kapan iki payu? Alah, ewang siji mau yo nanti dijak dodolan kok gak ono ket Bang. Endi kok mau? Duh. Kon nang kene tangi ket mau gak tangi tangi Beh, apa mang cuk? Mau kayak apa? Jak dodolan ket mau kok klibrak kok sablukan. Anggite duvane bapakmu no. Ayo dodol. Tangi emang udah dodol ket mau lho doro payu-payu ket mau. Wah, gana-gana wong turu ae karo mari nyipi ana. Nyipi pacaran karo Luna Maya. Wah, gak ngurus bakul mari ngipi ambek Luna Maya mbok paina. Ayo pokoke dodol ambek aku, wis wae dodol iki. Ojo turu ae. Ayo. Emang dodol. Ayo, Mas obat kuat, bapak-bapak ibu obat kuat. Obat. Tangkore boyo setelan Obat minyak kayu abang. Monggo diborong selantek asli gawean Ampera. Karbit. Iku paling dodol karbit iku. Obatnya kayaknya bani cantang. Tangkore boyo setelan lanang Mas. Tumbas napa? Tumbas karbit. Gak ono. Situ ae lho Mas. Ya wis gak ono. Malah nggih pun. Nggih. Dodol obat kuat kok malah takok karbit. Ayo ngarbit bokongmu. Obat cantangnya kuat, tangkure boyo. Dodol apa iki? Obat kuat le. Tinggal ndelok. Pasar opo iki? Tambah kuat. Ah temen ah. Ya iya lah Orang bodoh. yo kene tak cobano kene. Ya yo. Yo ben iki percaya. gak nih ya. Yo. Reaksi nih. Percaya. Reaksi. Oh, kuat sih. Senang tambah kuat ini. Percaya tak ada dalam ini koplek iki pane koplek nek gak percaya iki lho lak kuat Wedhe Bang. ayo Tuh kuat lho Samimun Samsul kok. oh iya sih kalian Samsul Jak situ lho. sida tuku siji ya oke tak timbui siji tapi sijine asmaan terus gawe apa dadi kono nah ya iki asmane sih kok nang kene ae sih ya Yo sembarang gelem aku cak. Opo malam. Kowe wong nanti. Dari ngono asmaan nang dhisik ngene. Gonan di kono aku dhewe garo kok. oh iki lho asma iki
Piro 10.000 ya? Iya, itu loro ya. Ya, wis gak apa-apa ya. Aku lagi promo. Ya, Rana gudang. lewu. Ya, gak apa-apa ya. Oh, kena. Iya ya. Waduh. Duh, apa itu? Wah, aku pengen racun. Hah? Apa ini? Dolan, Mas. Kene. Ya, Aku ini. Aku ya, Mas. Terus dilopo sampean? Kok kayak dono duwe. Paling mati itu ya, Mas. Gitu ya, Mas. Kok kayak duwe ya, kowe. Cocok, tak kayak gangguan kawan. Ayo. Aku dilawan. Matek kon ngene. Wis tak. Pak TV Mania. Mang udan rek, boleh kupu kabeh. Roto elek iki. Waduh titik. Ojo lali di like, share, komen, ojo lali pisan di subscribe yo channel Muam TV. Tanggi.